lo mari takok Mas Riko. Pentes pagune Nah tuh gua nang. aku nangis ketiban ondo. Rondo tak kira perawan barang Oh, tak itu mbak tetep gawe kayak anak iya, Bu. esakandan. Sopo muni pedare. Aku wis rondo, rondo tuaku limo. Nanging aku sepisa Masih bujet. ngalih koyo goreng telo. Sapi mana larang regane Mas, anak limo beda bapake. Ake orang-orang ora melo gawe melo ngomong. Itu rondo, rondone ompong duwe anak segede iko. Angge orang-orang ora melo gawe melo ngomong. Anak limo akeh mangane, penting kowe angger